Oke, dulur-dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur sing nang kono? Muga-muga paringi sehat waras kabeh. Nek video iki aku gawe spanduk full color. Jadi spanduk iki rencana dikirim nang Batam. Wonge juga sadiane sadian sing koyo gambar iki. Dadi mulai ayam, bebek, lele. Supaya channel iki iso menginspirasi dulur-dulur menawa pengen gawe gambar, ngelukisan, gawe apa iso. Tapi dulur-dulur aja lali ketik subscribe dulur ben channel iki iso berkembang maneh lan iso bermanfaat nak wong akeh. Oke dulur-dulur wis ngono ae, simak video ini sampai mari. Lek menawa pengen takok-takok ketik nek komentar nang ngisor iki, insyaallah tak bales. Oke, matur suwun. Mugi-mugi awakmu nukono waras kabeh. Giadohno teko balak, giparekno rezekine. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.